Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan katsiran thayyiban mubarakan fi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin illa yaumiddin. Amma ba'du. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma. Ma'asyiral muslimin, Bapak Ibu jamaah Masjid Kalimasada ingkang mugi-mugi tansah pikantuk rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Saderengipun monggo kula dherekaken mujuaken puji daya syukur kita dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang tansah sontasih paring dumateng kita ngapinten-pinten kanikmatan. Sehingga alhamdulillah wonten ing sonten punika kita saged tindak masjid mengikuti kegiatan rutin kita yang menika kajian menjelang berbuka puasa. Lan Bapak Ibu jamaah ingkang kehormatan, saestu kita nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala mugi-mugi ibadah kita, siam kita, sholat kita, infak sedekah kita, lampah kita tindak masjid, lenggah kita wonten ing majelis ilmu menika tansah pikantuk leluntung ganjaran saking Allah Subhanahu wa taala. Amin. Shalawat lan salam mugi tansah kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi dumateng para keluarganipun, para sahabatipun, para tabi'in, tabi'ut tabi'in lan kita sedaya kaum muslimin ingkang netepi tuntunanipun. Bapak Ibu jamaah ingkang dihormatan, kita ugi nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala. Nas'alullahal karim Rabbal arsyil azim an yatawallana fid dunya wal akhirah. Kita nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala mugi-mugi Allah tansah paring pitulungan dumateng kita sedaya. Pitulungan wonten ing donya, punapa dene pitulungan benjang wonten ing akhirat. Lan jamaah ingkang dihormatan, kita ugi nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala mugi-mugi Allah tansah paring keberkahan dumateng kita sedaya. An yaj'alana mubarakan aina ma kunta. Mugi-mugi Allah tansah dadosaken kita menika pribadi-pribadi tiang-tiang ingkang barokah wonten ing pundi papan panggenan kemawon. Di barokah usia kita, barokah usia kita, barokah ilmu kita, barokah harta kita, barokah keluarga kita, anak cucu kita, dan seluruh masyarakat kita. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu jamaah ingkang dihormatan, kita asring mireng kata barokah, utawi berkah. Janjane berkah utawi barokah itu napa to? Maksudnya apa? Barokah atau berkah itu apa? Para ulama ketika akan ini turun bahasa al-barokah. Ini menika ziyadatul khair, bertambahnya kebaikan, utawi dawamul khair, tetapnya kebaikan, utawi kasratuhu, atau banyaknya kebaikan. Menika ingkang dipun arani barokah. Ini yang dimaksud dengan barokah, bertambahnya kebaikan, atau tetapnya kebaikan, atau banyaknya kebaikan. Artosipun contohipun misalipun kita nggadahi harta ingkang barokah. Maksudipun harta kita menika
tambah kesayanganipun. Dadosaken kita menika sae. Harta ingkang saged nyekapi dumateng kita, keluarga kita, kangge kebutuhan kita. Bisa nambah ketaatan kita dumateng Allah Subhanahu wa taala. Manfaat kangge donya kita lan saged manfaat kangge akhirat kita. Tabungan wonten ing akhirat kita. Menika harta ingkang barokah. Amargi Bapak Ibu jamaah ingkang lumantar wonten nggih. Harta ingkang boten barokah yang baikpun gadhahi harta ingkang boten barokah, ingkang boten manfaat dumateng yang baikpun, ingkang hartanipun sia-sia, tidak mampu nambah ketaatan dumateng Allah Subhanahu wa taala, malah saya nambah tebih atau saking Allah Subhanahu wa taala. Mikire kerja, duit, ngantos lali ibadah. Menika hartanipun harta ingkang boten berkah, ingkang boten barokah. Dan Bapak Ibu jamaah ingkang dirahmati, al-barakatu keberkahan, barokah menika yajibu an tatsuba minallahi wahdah. Keberkahan barokah niku kedah kita suwun dumateng Allah kemawon. Hanya kita minta kepada Allah Tabaraka wa Ta'ala. Karena yang memberikan kebaikan, yang memberikan keberkahan Allah Azza wa Jalla. Amargi punapa jamaah sami manawi kita nyuwun dumateng sanesipun Allah Subhanahu wa taala, kita saged terjerumus dumateng perbuatan syirik. Wa talabaha min ghairihi syirkun. Manawi kita nyuwun dumateng sanesipun Allah Subhanahu wa taala, nyuwun keberkahan dumateng sanesipun Allah Subhanahu wa taala, kita saged terjerumus dumateng perbuatan syirik. Bapak Ibu jamaah ingkang dirahmati, lan keberkahan menika kedah kita suwun dumateng Allah Subhanahu wa taala. Kedahipun kita menika semangat mencari barokah, semangat mencari keberkahan, lan mencari berkah utawi manawi bahasa Arabipun tabaruk, manawi basa Jawipun ngalap berkah. Menika wonten kalih. Terus tabaruk utawi mencari barokah, utawi ngalap berkah, menika wonten kalih. Ingkang sepisan at-tabaruk masyru'un. Tabaruk ingkang dipun syariataken. Tabaruk ingkang dipun syariataken. Wa huwa tabaruk bima warada bihi syar'i. Menika tabaruk ingkang disebutkan wonten ing dalil syar'i. Amargi at-tabaruk menika jamaah sami amrun ini tauqifi. Menika perkawis ingkang tauqifi. Tabaruk menika termasuk ngalap berkah, patus berkah, mencari barokah menika termasuk ibadah. Lan ibadah menika kedah wonten dalilipun. Dalil saking Al-Qur'anul Karim utawi dalil saking hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Menika tabaruk ingkang syar'i. Wonten ugi tabaruk ingkang berkali inggih menika tabaruk ingkang boten syar'i. Ingkang dipun arani at-tabaruk mamnu'un. Tabaruk ingkang terlarang, yang dilarang. Tabaruk ingkang mamnu' inggih punika wa huwa timasul barakah, inggih menika mencari keberkahan bima lam ya'zan bi syar'i. Ingkang boten dipun dijinaken dening syariat. Ingkang boten dipun sebataken secara syariat. Pasipun boten dipun sebataken wonten ing dalil syar'i, wonten ing Al-Qur'anul Karim utawi wonten ing hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ngalap berkah, patus keberkahan menika wonten beberapa jenis Bapak Ibu jamaah ingkang dirahmati. Wonten at-tabaruk bidzat. Kanthi zatipun, mesipipun utawi zat nggih. Wonten tabaruk kanthi tabaruk bil makan, mencari keberkahan pada tempat-tempat. Wonten at-tabaruk biz zaman, mencari keberkahan pada waktu-waktu. Tabaruk bidzat contohipun. Tabaruk bidzat, tabaruk ingkang syar'i. Contohipun tabaruk bidzat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tabaruk dengan zatnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lan menika khusus tabaruk bidzat
Menika khusus kangge para nabi lan rasul. Tabar zat ingkang gadhahi keberkahan menika zatipun para nabi lan rasul. Apa meneh nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zaman rumiyin para sahabat radhiyallahu taala anhum ajmain mereka berlomba-lomba berebut sisa air wudhu Nabi sallallahu alaihi wasallam kangge tabarruk. Mereka berebut sisa air wudhu Nabi sallallahu alaihi wasallam kangge tabarruk. Wonten sahabiah ingkang ngempalaken. Ada salah seorang sahabiah yang mengumpulkan keringat Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk tabarruk, untuk minyak wangi. Mugi wonten ingkang ngempalaken rukmanipun. Ada yang mengumpulkan rambut Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lan niku khusus kangge Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tabarruk bintan niku khusus kangge Nabi sallallahu alaihi wasallam. Termasuk tabarruk ingkang syar'i. Nama-nama sanesipun salipun tabarruk bil ulama atau aulia. Menika termasuk tabarruk ingkang mamnu. Ingkang terlarang. Misalipun tabarruk dengan sisa air minumnya Mbah Kiai. Menika tabarruk ingkang mamnu, ingkang terlarang. Bekas sucian pobokanipun Pak Ustaz misalnya. Utawi wonten tekoran itu bekas suci kaki, cucian kakinipun ketua partai di rebutan di ngalap berkah. Menika termasuk ingkang terlarang. Mana dalilipun? Itu dalilipun wonten dalilipun wonten ing Al-Qur'an utawi hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam bilih danten menika terlarang gadhahi keberkahan. Keberkahan ingkang syar'i, ingkang zatul bizat menika khusus kangge Kanjeng Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tabarruk bil makan, tabarruk dengan tempat Bapak Ibu ingkang hormat. Contohipun tabarruk dengan masjid. Kita mencari keberkahan dengan tempat datang ke masjid. Kita sampun mencari keberkahan ke masjid. Kangge tidak akan ketaatan kita dumateng Allah Subhanahu wa taala tidak akan dibayar. Misalipun tidak masih kangge jamaah sholat dan salat kangge tilawatul Quran, beres Quran, tolabul ilmi, kangge majelis taklim menika, kangge zikir, donga nujumat Allah, kangge itikaf dan menika tabarruk bil makan dengan tempat menika masjid Baitullah rumahipun Allah Subhanahu wa taala. Lan tabarruk bil makan ingkang utami menika tiga masjid yang utama. Tiga masjid ingkang utami menika Masjidil Haram wonten ing kota Makkah, Masjidil Nabawi wonten ing kota Madinah lan Masjidil Aqsa wonten ing Palestina, wonten ing Palestina. Menika tiga masjid yang utama. Mangke kita saged akan utawi saged usaha mengunjungi tempat-tempat ingkang barokah, kunjungi tiga tempat ini, tiga tempat yang paling abor ini. Masjidil Haram, utawi Masjidil Nabawi, utawi Masjidil Aqsa. Ingkang manawi kita ibadah wonten ing masjid-masjid punika gadhahi keutamaan. Pahalanipun ganjaranipun dipun lipat gandakan. Dilipat gandakan salat di Masjidil Haram. Enten pahalanipun kali salat wonten ing masjid-masjid itu. Menika tabarruk bil makan. Bahwa ki wonten tabarruk ingkang boten syar'i, ingkang mamnu terlarang. Tabarruk bil makan. Misalipun mendatangi tempat-tempat angker, mendatangi pohon besar, mendatangi pantai selatan, mendatangi waktu gede, ingkang keramat. Menika tabarruk mendatangi tempat-tempat ingkang kathah sedherek kita ngalap berkah wonten ingkang tidak kuburan, ngalap berkah menawi menika tabarruk ingkang mamnu. Tabarruk bisa. Lan ugi wonten tabarruk ingkang sanesipun tabarruk di zaman mana wau bil makan dengan tepat. Tabarruk di zaman Bapak Ibu jamaah ingkang dihormati. Ada di waktu-waktu ingkang Allah khususaken. Ada waktu-waktu yang Allah khususkan bahwa waktu-waktu tersebut memiliki keberkahan. Ada waktu-waktu yang Allah khususkan yang waktu-waktu tersebut memiliki keberkahan. Contohipun apa? Ya, contohipun apa waktu-waktu yang barokah menika? Nggih. Menika ingkang sak menika kita sedaya saged menangi. Ya menika bulan Ramadan. Bulan Ramadan menika di antara waktu yang barokah. Syahrul Ramadan, syahrul mubarak. Bulan Ramadan
menika bulan ingkang barokah. Dipun sebataken wonten ing hadis saking sahabat Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu. Ingkang dipun riwayataken dening Imam Ahmad, ugi Imam Nasai, dipun sahihaken dening dening Syekh Albani rahimahullah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Atakum Ramadan." Telah datang kepada kalian bulan Ramadan, syahrul mubarak, bulan yang penuh berkah. Faradallahu azza wa jalla alaikum siyamahu. Allah azza wa jalla mewajibkan pada kalian berpuasa. Tuftahu fihi abwabus sama. Di bulan tersebut dibuka pintu-pintu langit. Wa tughlaqu fihi abwabul jahim, dan ditutup pada bulan-bulan tersebut pintu-pintu neraka. Wa tughallu fihi maradatu syayatin, dan dibelenggu pada bulan tersebut syaitan-syaitan yang durhaka. Billahi fihi lailatun khairun min alfi syahr, yang pada bulan tersebut Allah berikan satu malam yang lebih baik dari 1000 bulan. Man hurima khairaha, maka barang siapa yang terhalang mendapatkan kebaikannya, faqad hurima, maka dia telah terhalang mendapatkan kebaikan. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati, saking hadis menika, saking hadis ingkang dipun riwayataken Imam Ahmad bin Imam Nasai menika, jadi saking kita pendetik mahipun bilih bulan Ramadan. Bulan Ramadan ini menika bulan ingkang barokah. Syahrul Ramadan, ketika itu Nabi sallallahu alaihi wasallam, syahrul mubarakun. Bulan Ramadan adalah bulan yang barokah. Terus bulan ingkang gadai keberkahan menika bulan Ramadan. Salah satunya bulan Ramadan. Nah, pripun caranipun? Bagaimana caranya kita mencari berkah di bulan berkah? Mencari berkah di bulan berkah. Atas ketika pun Nabi sallallahu alaihi wasallam wonten ing hadis menika, mencari berkah di bulan berkah ingkang sepisan. Kita kanthi nindakaken ibadah siang. Kanthi nindakaken ibadah siang. Menika kita ngalap berkah di bulan berkah. Niku kanthi nindakaken ibadah siang. Allah mewajibkan dumateng kita sedaya puasa Ramadan. Ingkang menika kewajiban kita tumraping tiyang muslim ingkang piyambakipun kiat, boten sakit, boten gila, apapun piyambakipun sadar, boten dalam keadaan safar, piyambakipun mukim, lan piyambakipun sampun dewasa, menika gadhahi kewajiban kangge nindakaken ibadah siang. Gadhahi kewajiban. Kadang saat menika sedherek-sedherek kita dapati mereka sudah dewasa dalam keadaan sehat, sadar, banyak kita dapati di jalan-jalan mereka tidak puasa. Maka dari kita hidayah pun Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah kita juga termasuk kita hidayah pun Allah Subhanahu wa taala. Mereka sampun para ustaz nyampe akan dalilipun Allah ketika akan ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba 'alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Panjenengan hidayah belum sampai pada mereka. Kita doakan cuma sedherek-sedherek kita ingkang isih temati kita sedahan ujuk di siang hari Ramadan untuk pikantuk hidayah pun Allah Subhanahu wa taala. Ini kewajiban kita tumati yang muslim. Rukun di antara rukun Islam yang kita tidak ada. Kita mencari berkah di bulan berkah yang sebisa tidak akan ibadah siang. Lalu wonten ing hadis punika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebutkan keutamaan bulan Ramadan. Tuftahu fihi abwabus sama, dibuka pintu-pintu langit. Wa tughlaqu fihi abwabul jahim, ditutup pintu-pintu neraka. Wa tughallu fihi maradatu syayatin, dibelenggu ini syaitan-syaitan yang durhaka. Menika ibataken faedah saking hadis punika keutamaan bulan Ramadan. Keutamaan bulan Ramadan. Kathah pintu-pintu kebaikan ingkang saged kita tidak akan wonten ing bulan menika. Banyak pintu-pintu kemaksiatan perbuatan dosa
ingkang dengan mudah kita tinggalkan di bulan ini. Mudahnya kita mengerjakan puasa, mudahnya kita qiyamul lail, menghidupkan malam dengan sholat tarawih, mudahnya kita tilawatul Quran. Ini menunjukkan kebaikan keutamaan bulan Ramadan. Mencari berkah di bulan berkah. Ingkang sebisa mau tidak akan ibadah siang. Yang kedua, mencari keutamaan Ramadan. Nanti menghidupkan malam-malamnya. Kemudian menambah ketaatan di mata Allah Subhanahu wa taala. Nanti sholat tarawih, nanti tidak akan memperbanyak sedekah infak. Kata-kata tilawatul Quran mumpung wonten ing bulan barokah. Lan mencari berkah di bulan berkah ingkang kaping 3 jamaah ingkang mata dengan menghidupkan malam Lailatul Qadar. Wonten ing hadis punika dipun sebataken lillahi fihi lailatul khairun min alfi syahr. Pada bulan tersebut Allah berikan satu malam yang lebih baik dari 1000 bulan yang kita kenal dengan malam Lailatul Qadar. Yang Allah tabaraka wa taala sebataken wonten ing surat Al-Qadr. Allah berfirman, "Inna anzalnahu fi Lailatul Qadar." Sesungguhnya kami telah menurunkannya, yakni Al-Qur'an, pada malam Lailatul Qadar. Wa ma adraka ma Lailatul Qadar. Dan tahukah kalian apa itu Lailatul Qadar? Lailatul Qadri khairun min alfi syahr. Lailatul Qadar, malam yang istimewa menika, lebih baik dari 1000 bulan. Lan 1000 bulan menika pinten tahun? Sekitar 83 tahun, belum 21 tahun langkung. Artosipun manawi kita tidak akan amal solih. Taat ibadah wonten ing dalu punika, wonten ing dalu Lailatul Qadar, ganjaranipun, pahalanipun itu lebih baik dari usia kita. Lebih baik dari usia kita. Ini keutamaan ingkang agung yang Allah berikan jumatan kita. Manawi saged menangi bulan suci Ramadan bisa mendapatkan keutamaan malam Lailatul Qadar. Dan Allah tabaraka wa taala firmanaken wonten ing surah Ad-Duha, Allah dikatakan inna anzalnahu fi lailatin mubarakah. Sesungguhnya kami telah menurunkannya pada malam yang barakah, yaitu malam Lailatul Qadar. Termasuk juga badai keberkahan. Malam Lailatul Qadar juga termasuk malam yang barakah. Mencari berkah di bulan berkah. Nanti kita saya ini pun tidak akan ibadah siang. Mencari berkah di bulan berkah. Nanti nambah ketaatan kita di mata Allah Subhanahu wa taala. Ketika pintu-pintu langit dibuka, ketika pintu-pintu neraka ditutup, ketika setan-setan yang durhaka itu dibelenggu. Nanti dalu kita sholat tarawih bersama imam, ngantos sak rampung pun ganjaran pun sholat semalam suntuk. Nanti menghidupkan malam Lailatul Qadar, menawi kita mendapat keutamaan malam Lailatul Qadar, ganjaran pun lebih baik dari usia kita. Baik dari 1000 bulan. Untuk mencari berkah di bulan berkah. Masyarul muslimin, Bapak Ibu jamaah yang dirahmati, ukitipun sebataken wonten ing hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, tasaharu fa inna fis sahuri barakah. Makan sahurlah kalian, karena pada makan sahur itu ada keberkahan. Pada makan sahur itu ada keberkahan. Manawi wau tabaruk dengan zat. Muka khusus di Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Manawi zat pun para kiai, para ulama, ustaz. Ini kok boten termasuk tabaruk ingkang wahidusan. Ingkang boten wonten dari pun. Kita baru dimakan. Kanthi punapa? Tidak nasi. Boten tidak hiburan. Boten tidak tempat-tempat kamar. Itu tabaruk ingkang syar'i. Ingkang terlarang. Jadi tabaruk di waktu, di zaman keutamaan Ramadan, keutamaan malam Lailatul Qadar. Tapi kita tabaruk di makanan utawi syarat minuman. Misalipun apa? Kita dahar kurma, dahar sahur. Engko iki gadhahi keberkahan. Dipun sebataken wonten ing hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi perintahkan supados kita menika berbuka dengan rutop kurma basah. Manami boten wonten ditambah dengan tamar kurma kering. Manami boten wonten dengan air. Ini kok keutamaan makan kurma. Dipun sebataken
hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ugi minuman. Contohipun apa minuman? Air Zam-Zam. Air Zam-Zam. Ini termasuk di antara minuman yang barokah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebatakan wonten ing hadis nggih ingkang dipun riwayataken Imam Muslim. Rasulullah mendikaaken innaha mubarakatun. Air Zam-Zam itu sesungguhnya dia adalah air yang barokah, memiliki keberkahan. Ugi wonten air ingkang Allah, air di bumi ini yang juga memiliki keberkahan. Ada jenis air yang ingkang gadai keberkahan. Toyo ning barokah. Selain Zam-Zam, toyo napa menika Pak? Bu. Air kelapa. Air kelapa. Wonten malih air asin. Insyaallah wonten. Ada satu jenis air yang Allah sebutkan di dalam Al-Qur'an bahwa air ini barokah. Selain air Zam-Zam. Kan sakit jawab benar mungkin tak jadi dulu. Air hujan. Masya Allah, barakallahu fikum. Bahas air hujan. Air hujan menika toyo ingkang barokah. Allah tabaraka wa taala mendikaaken nggih, wa nazzalna minas samaa'i ma'an barakah. Dan telah kami turunkan dari langit air yang penuh barokah. Air hujan. Wa nazzalna minas samaa'i, dan kami turunkan dari langit air yang penuh barokah. Air hujan yang dengannya tumbuhan bisa tumbuh. Kita akan kebutuhan minum manusia dan juga hewan, kebutuhan kita sendiri. Lupa air hujan ingkang gadai keberkahan. Ugi wonten jenis-jenis makanan minuman ingkang gadai keberkahan. Makanan yang kita habiskan. Terus Nabi sallallahu alaihi wasallam perintahkan patus keberkahan menika makan dari pinggir, terus menghabiskan makanan. Mungkin kita mboten mengertosi di mana barokahnya makanan. Mungkin wonten hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam sebataken manawi kita jenenge dahar ketika kita sedang makan, kemudian makanan kita jatuh, makanan diperintahkan untuk mengambil makanan itu, dibersihkan, kemudian dimakan. Itu mencari keberkahan dengan makanan. Di rumah kita pun ada. Allah tabaraka wa ta'ala sebutkan di dalam hadis nanti pun sebagaimana ampun ngantos kita kaum muslimin, banyak keluarga kaum muslimin ini ngejar-ngejar makanan, menyia-nyiakan makanan. Rumah teng meja makan, masya Allah jenis macam-macam. Di kulkas bikaan pun ada. Ketika makan dari telas tinggal, makan belum dari telas lebih ke kulkas, baru itu sesuatu dibuang, sia-sia, tidak mensyukuri makanan. Padahal itu gak ada keberkahan. Kenapa kita mencari jauh-jauh keluar kota, ke hutan apem, katanya barokah. Kenapa jauh-jauh ini rebutan susuan, rebutan tumpeng, katanya barokah. Padahal Allah sebutkan ada makanan-makanan yang barokah di rumah kita. Dan yang selain itu atau baru malah berkah kita terlarang. Kenapa capek-capek kita mencari barokah, ngalah berkah yang sulit, padahal banyak keberkahan yang mudah kita dapatkan. Kata keberkahan ikan saya kita ini dapatkan kita. Keberkahan mencari keberkahan kita itu khusus kaki Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bukan serebutan bekas sisa minum pakaian, pun dungan pakaian. Khusus kaki Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dimakan tidak mesti nanti menambah ketaatan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Dengan tepat bulan Ramadan, yaumul Jum'ah, hari Jumat ini. Wonten ing hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam sebatakan yaumul Jum'ah yaumul mubarak. Hari Jumat itu hari yang barokah. Kita mencari keberkahan dengan waktu di hari Jumat. Tambah ketaatan di mata Allah Subhanahu wa taala. Kita jalankan sunnah-sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam di hari Jumat. Dosa ikan lambung ageng ikan boten tinggal diri Allah Subhanahu wa taala menawi ngantos itu yang baik dari bertobat dumateng Allah Subhanahu wa taala. Sampun cekam. Cekam ya. Bapak Ibu jamaah yang berhormat,
mencari berkah di bulan berkah kaki kita nambah ketaatan dumateng Allah Subhanahu wa taala. Lan saestu kita nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala mugi-mugi Allah tansah paring hidayah pitedah dumateng kita, mugi-mugi Allah tansah paring keberkahan dumateng kita, berkah usia kita, berkah ilmu kita, berkah harta kita, berkah keluarga kita, dan berkah masyarakat kita. Wonten perintah Bapak Adil saestu nyuwun pangapunten. Subhanallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.